Bedol Gunungan Limo. Gunungan Limo kang dumadi soko ontong lambange jantung kacang lanjar lambange lanjaran lan sinebat paugeran jeruk lan lombok lambange rasa rasane ngaurep brambang lan bawang lambange sangat paraning dumadi. Wandene Gunungan Rineko dhuwur lancip ngisor ombo jembar lancip dhuwur pralambang wong manembah marang Gusti ingkang karya jagat ya Gusti ingkang Maha Agung dudu bisa manunggaling cipta rasa budi lan karsa ning neng mung sajuga kang saning dekara ngisor jembar meratelake jembaring jagat nuswantara kang dumadi saka pulo-pulo bebanjaran sinoso kapal samudra benawi wiwit saka brang wetan Merauke nganti brang kulon Sabang bunder kinarya lambang manunggaling bangsa nuswantara serajanto dumadi saka maneka suku bangsa budaya lan agama sarta kapatyayane marang Gusti ingkang Maha Jagat. Iyo sinebat Bhinneka Tunggal Ika kanthi tekad kang nyawiji nganti nukalake prasetyo NKRI harga mati. Gunungan Limo cacahe praun pralambange dasar nagari kang pengketi wiyosane saben gunungan sinangga dalang papat kinarya prampito saka guru kang kudu rasa dalang ngudal piwulang sarto hanggelar budaya sarto pelestari budaya asli nuswantara kang tansah ayebar piwulang luhur saka para leluhur bangsa Indonesia dene cucu ing lampah yori sang suba manggol kinarya manggalane lagu kang tansah hangudi rahayuning sedya dari sawurinira sinebat bergoto 45 ya lambange laire Pancasila kinaro prampito para prajurit nayaka nagari kang wani mati bela wutuhe nagari